wilujeng ngaturaken wilujeng siang miwah wilujeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandi Wara Ketoprak Gilar Tri Budaya ingkang mijil saking Desa Tempuran Kecamatan Blora Kabupaten Kota Blora unit angka kalih ingkang kagelewentah dening Bapak Trimo Raharjo. Para lenggah kakung Sumawana Putri kados mekaten kala wau atur tari gambyong ingkang minangka dados pambukaning pagelaran. Kanthi kairingan karawitan gilar laras ingkang kagelewentah dening Bapak Sumar saha rinenggan pangliing Suwarawati kaasta dening Ibu Sarmiyati Wira Suwara kaasta dening Bapak Banyak. Para lenggah kakung Sumawana Putri Gilar Tri Budaya ing siang menika sengaja badhe minangkani panyunanipun Bapak Ibu ingkang hamengku gati sengaja badhe amethik setunggaling lampan sejarah ing Mojopait dawah perangan Kebo Marcuwet Balelo. Kebo Marcuwet Balelo sejarah ing Kraton Mojopait. Para lenggah dos pundi imangke babaripun lampan Gilar Tri Budaya ngaturaken sugeng siang mewah sugeng amir sani ngantos titi pur naning pagelaran. Nuwun nuwun nuwun.
bocah desa melangkori kala mangsane pariwisata ra endahe alam nuswantara katon ati luhung alas lan gunung marang sira Kakang Regyanapati Bandarpati kasinggihan dawuh Kanjeng. Bapak Andher menyang Kabupaten Grantite mung puja pangestu Putampanana ya tiya. Duh Kanjeng sesembahan kula. Sedaya menika sampun kula tampi. Handadosaken bingahipun manah. Ningkang abdi mboten supe ngaturaken sembah pujuk pangapura. Ndak tampa ndadekake bungaing atiku teh. Muga bisa nambahi kekuatan menyang ing Kabupaten Granti ya tiya. Nuwun ijih Kanjeng. Ing dina saiki aku durung bisa paring dawuh marang sliramu. Mula ndak keparengake lungguh kang prayoga. Istiraken dawuh. Prajurit panigas nyawa paring dawuh timbalan Kanjeng.
Sowanmu marak mangayun mung puja pangestu kutampani ya. Sangat anggen kula mudi nen dadosaken jejimat. Nanging boten supaya anggen kula sungkem bukti kula konjuk. Ndak tampun ndadekake bungaing ati. Ening kalenggane iki aku durung bisa paring dawuh kelawan sliramu. Mula ing dina saiki sira tak keparengake lungguh. Ngestaken dawuh. Prajurit padha dimidhangetake ya. Nggih. Bali Kakang Reganapati Bandarpati. Loliji kula kanjeng. Nelakake gunging panuwun sing tanpa pindhante. Dina kalenggan iki pancen niat ndak kumpulake. Aku rumangsa bombong lan seneng. Nyumurupi akeh para kawula kang padha ngebaki menyang ing Pendopo Agung Kabupaten Ngranti. Loliji. Ing kono padha sangkut gurumugrut anggone ngaut ana ing ngarsaning panjenenganku bupati ing Kabupaten Ngranti. Aku kepengin mundhut pirsa. Piye usanane kabeh kahanan nyang ing Kabupaten Ngranti. Duh Kanjeng sesembahan kula. Bareng matur lepat nyuwun sih pangapunten dalam. Iya. Perkawis kawontenan ing Kabupaten Ngranti. Ngantos ing dinten sakmenika sampun tentrem ayem kemah ripah loh jinawi Kertorajo. Boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ewa dene swanten Kanjeng. Piye teh? Kawula dalem ingkang mapan wonten ing Karang Pradesan ngantos ing pucuke gunung. Sedaya menika namung nadong dawuh pangandika dalem ngaten Kanjeng. Aku matur nuwun banget sira ngandhaki babakan kahanan lan kawula menyang ing Kabupaten Ngranti. Loliji. Tuduning desa munggahing plosok tumuju ing pucuk ing gunung. Ing kono padha ayem tentrem sarta gemah ripah loh jinawi. Mula ya teh ya mbok menawa ana kawula perang ing kono sing kekurangan. Sandang tuwin buga ya teh ya. Mula sira ndak keparengake matut tinen piranganing kawula bisa sabiyantu apa kang dadi kekarepaning. Duh Kanjeng. Panjenengan menika ampun patos. Bok menawi wonten kawula dalem ingkang nandhang kekirangan. Meskipun kula saged matur dhateng panjenengan menapa wontenipun ngaten Kanjeng. Kabeh iki mau bener ya teh. Ngenaning tata kaprajan mewah tentreming kawula ing Kabupaten Ngranti. Apa sebabe kabeh para saka guru lan kawula ana ing Kabupaten Ngranti ndak kumpulake. Duh Kanjeng. Mila saking menika dadosaken pitakenipun saklebetipun manah. Kamangka ing dinten sakmenika yektosipun rak dereng titi wancinipun pisuwanan aku. Bener teh. Panjenengan menika utusan dhateng kula kang supados nglempakaken sedaya para punggawane negara muduning para kawula. Mila saking menika yektosipun wonten wigatos menapa? Mula teh pancen niat ndak sengaja ing kalenggan iki pancen dudu dina paseban agung ing Kabupaten Ngranti. Mula sira ndak timbali teh kowe kabeh lan kawula ing Kabupaten Ngranti. Mula kowe kabeh dadi paseksen teh niatku dina saiki mbalela menyang ing Mojopahit. Balela ing Mojopahit. Pangapunten ingkang kula suwun Kanjeng. Kok panjenengan ngendikaken bilih panjenengan balela pranatan ing Mojopahit. Kamangka Kanjeng. Ya, ing Kabupaten Ngranti menika tasih andhan wonten ing Mojopahit. Kok panjenengan balela ing Mojopahit mestinipun wonten dasaripun. Lajeng dasaripun menapa kok panjenengan balela ing Mojopahit ngaten Kanjeng? teh nganti aku mbalela ing Mojopahit mung perkarane ana lelakon sing 20 taun king kepungkur. Perkara patining Rama Prabu Haryo Subandar. Patining Rama Prabu Haryo Subandar
iki ora karono kapundhut marang panguwasaning Gusti iki ora. Nanging patining kakrenah dening Sinuwun Prabu Brawijaya Brahmatunja. Menika leres ngendika panjenengan. Mula aku dilairake wujud kakung teh. Aku niat kepengin mikul dhuwur mendem jero kelawan asmaning Rama Prabu. Mula ing kalenggan iki teh kalamun aku nipak tias marang Rama Prabu aku mbalelo kepriye jroning ati lan penggalih putih. Duh Kanjeng Sesemban. Nek panjenengan ngucik bab perkawis pejahipun tiyang sepuh panjenengan Ki Arya Subandar. Bener. Pejahipun kaklinah dening wong-wong saka ing Majapahit. Nek panjenengan kepengin ya nggih menika mbalela wonten ing Majapahit. Panjenengan ngudi tuwuh pejahipun tiyang sepuh panjenengan. Bener. Nek miturut petung kula menika sampun pas lan sampun jumbuh. Wis jumbuh lan wis trep. Injih. Mula wektu saiki aja pisan-pisan padha ngancekake suku Mulelatan Majapahit. Dina kalenggan iki pisuwanan bubarke jaganan praja ing Kabupaten Gresik. Oh kados kados nyuwun tambahi panges. Pamesti. Pancen ora kleru. Bandarwati patih ana ing Kabupaten Ngranti. Menika leres. Mila saking mriku Gusti Patih Paudo. Kula badhe mitrang dhateng panjenengan. Kok panjenengan karaya-raya dumugi wonten ing Kabupaten Ngranti. Kaderekaken sedaya para prajurit lajeng sejatosipun wonten wigatos menapa. Bandarwati, aku bakal kandha blaka marang sliramu. Nanti nggonku teka ana ing wewengkon Kabupaten Ngranti. Aku lagi wae nampa dawuh marang ngersaning Sinuwun Prabu Brawijaya ana ing Majapahit. Dados panjenengan menika nembe kemawon nampi dawuh marang Sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Pancen ora kler. Lajeng dawuh menapa ingkang panjenengan tampi? Santer dawuh ing Sinuwun Prabu Brawijaya kang supaya aku munggah ana ing Kabupaten Ngranti. Cetane aku kepengin banget tinemu marang Ratu Sesembahan. Kok umpami panjenengan menika saged sapinangkih dhateng Kanjeng Hadipati wonten ing Ngranti wonten wigatos menapa? Bandarwati, ing mengkone sakwise aku bisa tinemu kelawan Ratu Sesembahan. Aku bakal miterang. Kene apa Ratu Sesembahan wis telung pisowanan ora ngadhep ana ngersaning Sinuwun Prabu Brawijaya ana ing Majapahit. Dados perkawis Kanjeng Hadipati Bandar Subali boten sepo wonten ing Majapahit. Pancen bener, mbok ya. Yen ana bot karepotaning Bandar Subali ana ing Kabupaten Ngranti, mbok ya utusan marang salah sawijining prajurit unjuk atur ana ngersaning Sinuwun Prabu. Gusti Patih Maudara. Nggih. Nek ngaten kula badhe walaka dhateng panjenengan. Kenani perkara?
anggenipun Kanjeng Adipati Bandar Subali boten sebo wonten ing Majapahit. Yektosipun ing dinten sakmenika balela ing Majapahit. Bandar Subali balela. Rak sampun cetha lan gamblang kok anggen kula ngendika dhateng panjenengan. Pancen bener sing kok kandhani. Gamblang anggonku nampa ento Bandar Subali wis wani balela saka ing Majapahit. Apa sliramu kuwi ra ngelingake? Apa sliramu kuwi ora ngerti? Ento Bandar Subali andahan ana ing Majapahit. Ento dheweke nganti balela saka ing Majapahit apa to mula? Sampun makaping-kaping anggen kula ngemutaken dhateng Kanjeng Adipati Bandar Subali. Ning sedaya atur kula menika boten dipun gego babar pisan. Lan anggenipun Kanjeng Adipati balela ing Majapahit. Ingkang kaping sepisan boten nrimakake pejahipun Kanjeng Ramanipun nggih Haryo Subandar Rekyosmana. Ora nrimakake Haryo Subandar Rekyosmana gugur ana ing satengahing peperangan Kabupaten Granti parandene Majapahit. Lho nggih panjenengan. Nek ngono Bandar Subali nunggak semi marang pakartining Haryo Subandar Rekyosmana. Ah, menika leres. Nanging aku iki nampa dawuh marang kersaning Sinun Prabu Brawijaya. Kang supayane aku cilik ngelingake gedhe nyuwake Bandar Subali kang supaya sowan ana ing Majapahit. Mila saking menika Gusti Patih Paudoti boten namung panjenengan ingkang nampi dawuh marang sesembah. Kula ugi nampi dawuh marang Kanjeng Adipati Bandar Subali. Lur, kok sinten kemawon napa malih wonten punggawane negara ing Majapahit kok kepengin swapi nanggih dhateng Bandar Subali kedah kula singkiraken. nek ngono kelebu warangka prajane Majapahit arep kok singkirake. Apa kira ngelingi sepira kekuwatane ana ing Kabupaten Granti lan sepira kekuwatane ana ing Kota Majapahit. Patih mantur kabeh mau wis pineto. Senajan kuwi kandha sing kaya mangkono ning kanggone wong Granti ora miris babar pisanan. Nek ngono Ya
prentah Joko marang katentremaning praja menyang ing Kabupaten Granthi. Piye usaran? Sedaya menika sampun kula tindakaken. Jagi wonten sak jawinipun paregolan ing Kabupaten Granthi. Sak sampunipun kula jagi ing dinten sak menika ing Kabupaten Granthi Karawang tamu. Ana ing Kabupaten Granthi ana sawijining tamu. Nggih, Tamu ki mau sapa? Lan apa wigatine teh? boten wonten sanes. Nggih, menika Gusti Patih Maudara ing Majapahit. Patih Maudara. Nggih, Arepe apa teh? kepengin sanget sapinangkih dhateng panjenengan. Amargi panjenengan menika sampun tigang pisuanan boten sebo wonten ing Majapahit. Apa ora kok blakake perkara aku ora suwan ngersa dalem. Kanjeng Sinuwun Prabu Bramatuju. Menika sampun. Kula kandha blaka dhateng Patih Maudara. Kanjeng Adipati Bandar Subali boten sebo wonten ing Majapahit. Niatipun balela ing Majapahit. Bener. Sawise kowe ngandhaki kalamun aku balela menyang ing Kraton Majapahit. Gusti Patih Maudara, sedaya menika mboten gegatur kula. Kepengin sanget sapinangkih dhateng panjenengan. Kula emutaken ndadosaken peperangan. Nganakake Bandawalapati. Nuliji Majapahit parandening Kabupaten Granthi. menika leres. Lajeng saklebetipun peperangan sedaya prajurit ing Kabupaten Granthi ingkang kula pandhegani menika kawon. Mundur teh kowe suwing gelanggang. Budining kaya banteng kecaton teh. Gusti Patih Maudara. Bandar Subali. Soroh hamuk wonten ing Kabupaten Granthi. Bandar Subali, Nggih. pancen kapur nyoto nganti aku ngamuk ana ing Kabupaten Granthi. Mongso tumindake Bandarpati ora paring dalan kanggo aku kang sumunggah ana ing Kabupaten. Menapa kaluputanipun Kakang Patih Bandarpati? Aku bakal munggah ana ing Kabupaten Granthi tinemu marang sliramu ya. Pancen sedaya kala wau sampun kula pasrahi katentreman wonten ing Kabupaten Granthi. Sok sinten kewala menawi to badhe minggah wonten ing Kabupaten Granthi pancen boten kula keparengaken. Bandarpati, umpama ora mlayu saka sak tengah Raranggana, lakon mati saka tanganing Patih Maudara. Menapa leres ing pangajap panjenengan kepingin sapinanggih kalih kula. Pancen ora kleru. Pancen ora lak selaki Bandar Subali. Wong aku bakal tinemu kelawan sliramu. Aku bakal miterang kelawan sliramu. Kene apa nganti pedina saiki wani balela ana ing Kraton Majapahit. Saking runtikipun manah perkawis patinipun Rama Prabu Haryos Bandar ingkang sampun wangsul dhateng ing pepanggonanipun Gusti. Karana kakenah Sinuwun Prabu Brahmatunjung ing Majapahit. Yen to Haryos Bandar mati saka tanganing wong-wong saka ing Kraton Majapahit wis trep, wis jumbuh Bandar Subali. Kok panjenengan ngendika kalamun Rama Prabu mati sampun jumbuh lan sampun trep. Liripun kados pundi? Nganti Haryos Bandar mati saka tangane wong-wong saka ing Kraton Majapahit kabeh mau saka tumindake Haryos Bandar sing wis wani balela ngembari pranatan ana ing Kraton Oh, Majapahit. perkawis menika panjenengan mesti dereng pinat. Mila saking menika leher kula dipun lairaken lanang dhateng Rama Prabu lan Ibu. Kula kepengin mikul dhuwur mendem jero dhateng asmanipun Rama Prabu. Mila saking menika Gusti Patih Maudara panjenengan bali kula kakepun wonten ing Kabupaten Granthi. Mau ora bali ana ing Kraton Majapahit. Ning bariku dune bebarengan kelawan sliramu. Tak boto tak soake ana saling sinura. Timbang katulistan bandang dadi tontonaning kawula. Halo wong aku
lakon rebut. Wis ora gontro sepiro. Wah nek ora tak kenanani lempok iki perkara. Teh, ojo padha girang-girang gemu. Ndak kira ora bakal nrimake wong Majapahit. Tataken pro prajurit tinen Joko marang kapulotan iki semua.
Mesti kowe kaget. Dina iki aku ora meneh kabar karo kowe, Mbok. Mesti wae iki sibuk, kaget banget lho. Sawise iki teko ning omah kene, ora kandha luwih dhisik karo Simbo. Nek jane mono ki Simbo wis ngerti lho, Le. Tanggonmu topo ana alas tunggorono pejan ke 40 dina. Nek Simbo ki wis suwe banget. Antu-antu tekamu lho, Le. Besok kabar iki bisa sande karo Simbo. Iki lho, Mbok. Iki ora krok, Mbok. Malah gawe kagete karo Simbo lho ya. Nonon bae nek ya kena to. Simbok, Apa? aku rumangsa diapusi karo Simbah. Aku dikontopo. Suwene 40 dina wis tak lakoni. Jare Simbah kondo, yen aku bisa ora mangan wae dami, lalekake kebyaring donya, wujudku bisa bali kaya mbiyen. Ning kasunyatane apa, Mbok? Joko Mercu, mbok iya kowe iki nrimo wae to we. Yen to ki rupamu kaya ngono, ora sampe ki neko-neko. Sibuk ki wis nrimo kok lento ki aku ndanak kaya rupamu kuwi. Pancen Simbok wis trima wujudku sing kaya ngene. Aku sing ora trima, Mbok. Kapasan saben ora kancaku tak cedhaki. Dur dheweke ora gelem kumpul karo aku. Ning sangsaya doh, sangsaya ngece karo aku, Mbok. Le Joko Mercu, ning yen to kowe iki ngandhake sing kaya ngono, malah suyu tutut rasane kanjeng. Kok iki yo le. Simbok. Boncane mono ki mesake banget karo kowe. Esuk cedhak karo kanca kancam tansah dina kaya ngono. Le Joko Mercu. Rasa ngandhake kaya ngono ning pengalamane sing. Kok menawa wae Gusti Kang Jagat tahke kowe sing kaya ngono yo le. Ora Simbok. Nganti jagat digulung. Aku kepengin wujudku bali kaya biyen. Aku gomelas karo Simbok. Najan to suwe apa. Aku duwe pituduh saka Sang Hyang Gurdaloka. Najan to pituduh iku momong gawang-gawang sajroning netraku, Mbok. Aku mesakno, aku melas karo kowe, Mbok. Aku ra maido karo kowe kok. Yen to rupamu kepengin malih bagus kaya kanca kancamu. Sing karo kowe maneh. Kagak jagat iki tak kaya ngono. Kuwaras malih bagus kaya kanca-kancamu. Wis mulih Joko. Oh iya iki trimo bae. Simbok, najan to kaget lara kaya apa ya, Mbok? Mbok menawa durung titiwancine wujudku bisa bali kaya mbiyen, Mbok. Suwe aku ora cedhak karo Simbok. Aku kangen karo kowe, Mbok. Ora mung kowe dhewe sing take sing kaya ngono kok. Musipo iki uga kangen banget karo kowe yo Le. Pengen banget cedhak karo kowe. Lah Simbok iki mau wis olah apa durung, Mbok? Lah nek Sipo iki mau ya wis esuk mau wis masak kok Le. Dadi Apa Sipo iki ngrasake lesu? Mbok, Apa? suwe 40 dina aku ora mangan wae dami. Aku ora ngombe, Mbok. Dina iki aku lesu. Aku ketelak ora aku, Mbok. Joko Mercu, ento pancen nek saiki kowe iki ngelak. Kan kowe iki lesu yo Le. Ana nek kuri Sipo iki mau wis masak oke kanggomu kok Le. Wis kok cepatno, Mbok. Ya, Ketemu karo Sari. tak pangane kon olah-olah ngenteni ya, Mbok. Sampai akeh tapi pangan oleh. Tapi aku merasakan aku Joko Mercu. Aku mau sebelas banget karo dheweke. Mergo kanca kancane iki cedhak ora gelem. Iki
aku pengen neh, Mbok. Ana apa ora, Mbok? Mbok, aku jaluk Wis wareg wetengmu. Aku isih lesu, Mbok. Kowe iki selesu lah wong sakmono kae kok ya kowe iki selesu ki ngopo to? Mbok, kowe tak takoni ora gelem jawab, ning jawabmu slinco karo aku, Mbok. Lah jawabku ki mau ya saka rumah saku ki bener kok le iwakku mau iwak pitik ya mesti wae iki rasane enak. Aku isih duwe rasa najan wujudku kaya ngene. Aku bisa medake wujuding iwak pitik, Mbok, ning beda banget. Iwak sing tak pangan iki mau rasane kok enak tenan, Mbok. Lah bedane iki ngopo to? Mbok menawa wae kowe iki wis suwe ra tau mangan pakanane Simbok, dadine kowe ngrasakake enak le. Ora, Mbok. Kowe sing larke karo aku. Saumpama aku nelongso, batinmu kok ora trima to, Mbok. Pancen bener kok le, yen to kowe iki uripmu nelongso, mesti wae Simbok ki melu ngrasakake nelongso. Iya, Simbok, yen ora gelem kandha utawa ora gelem dongeng, iwak sing tak pangan iku mau iwak apa ya ora apa-apa. Ning siji ya, Mbok. Banyu nang gentong sisih kula tak ombe, rasane seger, wujuding kok beda. Wujuding banyu putih, ning iki mau kok wujuding banyu iku abang. Jane iki banyu apa, Mbok? Kowe iki takon banyu ki mau sene gentong si setan kae to le. Iya. Kowe ngrasake enak. Bener, Mbok. Lah kuwi mau anggonku nggodhog ki tak wene teh kok le dadine rupane ki abang kaya ngono, Mbok. Kowe aja karo aku, Mbok. Bola bali Simbok karo. Bola bali Mbok tutupi Bola perkara. bali kowe ki ngageti karo Simbok to le. Kok yo elon-elon wae Simbok ki ning kene-kene kono wae kok dadak ngageti kaya ngono. Jaka mercu dudu bocah wingi sore. Jaka mercu wis ngancikno tatanan kadhewasan, Mbok. Ngendi sing kliru, ngendi sing bener, ngendi sing enak, ora enak aku ngrasakno. Ayo, kandha, Mbok. Dadine iki ra percaya. Yen to Aku. daging sing kok pangan ki mau daging pitik, banyu sing kok ombe ki mau tak wene teh ki ra percaya le. Oh, ora percaya babar pisan, Mbok. Joko mercu. Iya. Entuk iki pancen ra percaya. Ning ing dina saiki mau Simbok bakal kandha bloko karo kowe. Lah, dang kandha bloko, aja tedeng aling-aling, aja mbok tutupi perkara iki, Mbok. Lah iwak ki mau yo le yo. Anggonku masak ki mau ra yo pesone ki banget landhepe to le. Dadine tangane Simbok ki melu kepiris. Kok menawa wae ki daginge Simbok melu iwak ki mau kok le. Daginge Simbok. Lah banyu juting abang iku Nek apa? banyu ki mau ketotosan getih iki mau lho le kok tanganku dadine ki rupane abang kaya ngono. Aku jaluk Simbok. Oh yo. Weteng lesu. Yo kaya ngene lho yo, bolak-balik iki kaya ngono. Weteng lesu. Karo aku sing lak. Aku ora butuh mangan wujuding sego, iwak. Ning sing tak pangan daginge wong. Sing tak ombe getih bocah cilik. Lah terus saka karepmu? Sapa meneh sing tak tangisi ora ana kejaba Simbok. Kowe metu jaba golek bocah cilik sing umure udakara 10 taun, Mbok. Aku kudu golek bocah cilik kang supaya kok pangan daginge le. Bener, Mbok. Ora kok le. Ora petoke iki mangan daginge menungso. Yen toke iki kepengen meneh mengko tak golekke tak masakke iwak sing akeh yo le. Aku ora butuh iwak pitik, butuhku daginge bocah. Yen perlu bocah 8 dina gorene tak untale sak udel-udele. Simbok ki bakal ngelingake karo kowe ora sakok bacut kanggonmu kepengen banget mangan daginge menungso.
yen Simbok ora gelem golek bocah sapandina ya kepeksa aku ora mawas najan Simbok sing lairke aku kepeksa tak pangan dagingmu tak ombe getihmu dina iki kok pangan le Joko mertu Simbok ki sing lairake karo kowe Jole nek kena ngopo nganti kandhake kaya ngono kowe bakal kepengin mangan daginge karo Simbok wis Jole cukup sakmene wae anggon kepengin mangan daginge menungso ora tetep tak pacul Simbok gelem apa ora yen ora gelem tak rodo paripeksa dina iki Ojo ya aku ora ndek wong tuwa ora dadeh wadon weteng kuarep